Mau setengah main digiring bebek kayak. Mata jalan maning kok. Lah seneng yang joning raine konco. Siji wis salah. Lah sing uswan. Ki wong enom. Neta status. 97. Apa? Sangat bulu gitu ya. Hah? 100 tak. Ngomongnya 97. Ki mikir papat ya, patang jalan ya. Balung jalanan. Bulu ping papat pira? Bulu ping papat. 16 Wong jalan. Wong jalan pira sih? Papat ping loro 8. Tembe 8 kantong ya. 8 ping 6 pira? Kebaya jumlahnya sangat apa? 8 ping 6. Tembe 30 loro. Besokane sing loro kan kuwi doyo angel telu. Bujune loro kuwi sing bujune loro sih. Terus iku cetan. 30 loro, tembe 30 loro kantong. Kuwi miki. Ngono. 8 ping 6 pira? 8 ping loro 16 ya. 16 karo 16 tuh loro. Angel loro wong 6 wis 4 iku rong jalan kok. Kok sakit loro. Sekabeh. Kamu ngitung 30 sana. Emang dikasih. Sing rong jalan kowe angel loro wong 6 kowe 4 iku. Patang jalan. Hah, Rong jalan 16 ping 6, 96. 16 wong siji, berarti 8 jalan. Jalan. Mau tabuk jam pira sih? Sampai ke siji. Yang sing do telu. 10. tawan. Kamu tabuk jam 10. Telung jalan. Wis gawe loro ya wis pati wis. Nyong wis. Wis yo sama loron kabeh. Berarti nyong gari telu. Loron kabeh ra wis. Terus. Ya ora. Yo wong 6 tari sing 8 jalan tak sing 4 jalan tak kabeh jumlahe 1 loro yo. Bisa jalan 10. 8 ping 6. Rolas Apa sih? ngatunge rolas ping 4. Ngatunge 8 ping 6. Papa. Sangat loro, Bang. Loro ya, lah set loro. Lorone bujine kok sing cocil pindho. Rolas ping 4. 48. Baru kok loro. Terus sih bucetan siji ya. 97 dicukut 51 anak gogo 46. Tunggu. Dari 46 tadi. Iya. Semua betul juga wae. Ini nyong nelpon wadone Ah, tapi sing- kok dilakas. Sing loro kae, Kang. Kepali rubu. Bukan bisa yo. 46 kantong. Lamun wong 6 ping pirang jalan. Itu Gelis wis. 46. Gelis wis. Wong wingi sing 100 widak be. Gelis kok jam 2 prakat kok. Kadinen. Lho kon ke padha bae medane ora prakat. Ujunge kuwi ora jelas. Lah wingi sakit 100 widak be secara temen. wong pira? Wong 6, iya wong 7. Wong 8. Ora Jam loro prak. Padha bae kok ki jam 2 prakat. Mau bar prakat udan. Amin tak Hah? pira? Jangan. Sing sangat coba. Gampar kok, Gampar. bisa tuh gini. Wah, Sangat dijemput atuh Halo. yo. Pinyong amit yo. Ya ame tapi men. Tapi medona ngene ana. Watu. Penyakit silit yo. Siapa? Lemut. Iya. Kan nang ada watu penyakit Ana. bruto. Kok nang ana tangan keselemon ya ta ora? Cuman keringatnya gemuk-gemuk kopios. Bro, Nang ana UB tembok kayak ngapa jole pikir jauh. ngluwi iki, Jo. tapi kan jaraknya perro. Secara keberak timur Dia gampar apa koder. patuan kue mana perapatan serokan mendengar atuh. Cuma bedanya apa? Nang ana mangan jangan asem nang ngene ora. Iya. Kowe lemes. Nang ana jangan asem sih. Oleh imbang coba. Kayak kiye titik. Yo, mangka tong akeh kiye. Sarakane aja kesuwen. Dalat maning udan. Ke sejalan. Kata kode. Kode tengahan ora apa-apa ra, gede. Tapi dia gede om. Oh, ya nemen. Oh.
apa yo? Gue. Mo. Awal kelang muna kuno. Pan mabur sih, Jo. Pan mabur lah we. Oh, kulo niki sayap kok. Iya pan mabur. Rawe pan mabur, Jo. Kenapa yo? Halo. Orang umum yakin. Orang macam ya. Apa? Dipindang. Pindang. Bukan orang. Orang disemur. Digoreng maning, Terus bakar. Kedik cekcak. balap tuh maning. Terus dibakar. Kol-kolane. Bagian bakar. Terus dirus. Dia ya takutnya. Orang macam ya orang umum. Lo kok nyonggol-nyonggol tabok jam 10 ya nyonggol model apa? Tapi nyong ngalami gelem ngenteni ya kan. Percaya makat setengah pitu padahal. Bah, bocah takoni setengah pitu. Tapi nang room orang ngoket. Diskusi bae. Ngopi orang belah. Orang umum. Sing lah kawong ngelatong ya kan. Bulu-buluku. Shooting-shootingan. Wong kulit tapi lagu ayam tempe ora doyan. Ayam makos lah. Lagu tempe mulai tenagane lemes, lagu pijet. Lagu pakai mili. So, ngalar. Dia pala jadi aku sate berdus ya. Tapi makan. Sampai. Orang umum. Orang macam. Sana sini pesa pa namin. Sawa ni Kang. Sampai ang nipit. Atasan